Selamat sore dulur. Toko belanja di Indomaret Paga. Saiki katene golek roti bakar ya? Iya. Lanjut golek roti bakar. Mbak, roti bakar. Coklat toh? Iya. Yang coklat. Ini lo menu-menu ini oke. Wes bacaan iso, Bro. Iso. Tuh, mriki Mbak. Oh. Mas Batagor. Harganya ndi sih, Mas? Batagor si Ome. Paket komplit. Komplitnya mau batagor aja apa campur sama? Campur apa? Campur aja. Oh, campur, Mas. Campur. Campur. Ki rumahnya Pak Lurah Muasan itu. Bengkel. Jamu herbal. Akeh wong jodoh iku. Jamu herbal angger waras. Iya, beli Batagor. Itu rumah Neta. Ini rumah, iya rumah kakak duduk. Sik ngenteni digawekno. Mbek Lovely kok kelangopan ae. Masih antri lur. Jalan-jalan sore ndek Paga. Nah, iku pasar Paga. Tapi lek sore ngene iki pasare wis buyar. Oh, rame lur. Akeh wong dodolan. Oh, iku omahe Pak Jayadi barang. Bumbunya mau dicampur apa dipisahin? Dicampur. Campur. Kasih sambal. Iya. Oh, rame lur. Jamu. Akeh wong tutup. Kena Batagor harga-hargae iki roti bakar karo terang bulan. Sing ngedoli cewek. Rame no iki. Iki omahe Pak Lurah Muasan, Reuman. Bu Pak Lurah iki nandi. Iki ya tempate gudange. Si omahe wis mari. Kok demam deh omahe. Ya.
Oh, batagor. Oh, mantep lur. Kari ngenteni roti bakar 10.000 paket komplit. Kari ngenteni roti bakar. Iki roti bakar lur. Wis dimakan. Enak, Dik. Rasanya gimana? Enak. Dari cilik lo enak lho. Roti bakar sing ndek Pakak, Mang. Itu rasa apa? Coklat. Coklat. Mantep. Iki reviewne roti bakare mbek anakku lur. Enak. Enak ya? Enak. Iki batagor. Iku mami apa iku? Iya ndoke gede mang loro le. Iki batagor iki jenenge lur. Apa mang goleke apa mang? Wis moro dicuwek-cuwek dimakem opo sing opo ngono. Enak. Review nih, wae. Iki kundok. Ini rasa apa ya ndok ini? Ya rasa ndok ya ndok. Gimana rasanya? Rasanya tisunya gimana? Enak, enak. Habis satu mangkok ini. Waduh, langsung kalap. Tuh, doyan maaf. Wis ya lur, review makan-makane wis mari lur. Pokoknya enak kabeh. Oh iki tukang kalap e. Oh. Entek sak mangkok. Yep yo. Dadah, dadah. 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 Dadah dulu. Dadah. Bye bye, bye bye ngono. Bye bye. Dadah. Iya mama. Ah, sangel. Ndang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya apa? Bye bye. Mek mangap. Lur ngono lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Tim makan. Terima kasih lur sudah menonton video saya.